Surabaya. Ini gak teko tanang kelurahan. Tiga, anakku iku lho, sikile gatel-gatel tak gawa nang puskesmas. Ya mbak bapak nih po orek. Iyalah rek koyo gak ngerti bapak ni ae. Nek esuk iku turu sampai sore melek sampai esuk. Iku tengawani nang warung kopi kono rapat. Wong lanang ngono aja dimanja. Ngerti? Esuk tangen ono. Wong wedok ngerti repot tanang gawe, umbang-umbang ramti wong anak. Durung masake. Wong lanang ngono tangi-tangi njaluk kopi. Sereten. Lambene remeten. Wong lanang males-males, gak ngerti wong wedok soro. Lah iya, jange tak ijolno. Ijolno apa brambang? Loh, kan gak moco tanang undangan iku. Memberantas kemiskinan warga. Ku programe pemerintah memberantas kemiskinan. Oh no. Nang di? Nang di? Gak tola-tole. Dah, nang di? Kan sesuai anak Mak Tin iku bocor alus. Ame tak koyo wedhus jrono lah ditakoni tola-tole. Oh nang di tok. Ngowo kopak. Mergol. Lang aja. Rek subscribe bagikan yo rek, biar kami semangat bikinnya. Wong kon gawe rasan-rasan kon kapi entah. Kon dhewe gak bener uripmu. Anggur-anggur rasan-rasan wong. Ngono iku apik ta? Anakku iku terbaik di dunia. Gak Mak, aku lo ngomong nang iki, anek Mak Tin iku lho, tambah suwe tambah ganteng. Gak, mereka cek. Cerat. Kon gak iso kon ngomong ngono. Kon mah gak ngomong ngono ceret. Enggak. Sampean salah krungu. Enggak, aku sih denger si anakku gen. Ika. Wong arek ganteng sak dunia. Anak Mak Tin lho tambah suwe tambah ganteng. Prek. Tolong kon ngomong ngono nang. Tolong. Gak percaya. Enggak. Niku tak anake. Kandhani kene gak ngomong apa-apa.